Ngonten dulure Sumatera sampai balik. Adine buke, mase buke. Lali ngonten sampean mbah. Riko ya ora ngelingno blas. Lah kene wis tangisan buke nangis, guys. Dadi aku ya tangisan. Nampak elek. Aku ora kuat dek mangonten, buke nangis. Aku ya nangis setelah eling HP. Maaf ya pemirsa, gak iso ngontene dulur-dulure Sumatera soalnya doning kidul. Lah aku ya saliman maksudnya. Eling dek cilik, dek aku gak nomah bae. Dirambati. Bekecot, dek eling ae. Sampai lali ngonten. Padha wae, padha wae. Lah wis nangis kok. Oh, aku nangis kok. Coba disen. Prasmanan ngono. Mbak Mu, kapan cepu? Ayo. Aku ya mulih. Doe nangis. Aku ora eling ngonten Riko mung ya mau ngonteno iki. Iki budal apa budal nanti toto-toto tak Mbak anu bro, Mbak sepur. sepur iki batalno. Kira sampe ndek langsung. Ape sarapan nek ngono. Iki mangke aku mbek Pak Riko ki golek warneng beling sampai teko kono lho. Golek warneng sampai teko. Piye. Apa? Wale apa mbok gowo piye nek gowo? Ndak mandi ya yuk, pulang yuk. Udah mandi ya mandi pulang deh Yunan Sarapan sik. Digewekno lontong, digewekno lupis diingi. Wis mau sarapan dulu, guys. Wis sarapan pemirsa. Pak emang golek warneng iki sampai teko mulung. Sarapannya lontong, tak lanjut sarapan lontong. Ibu, ini gak ada wifi jadi telat ngupload ya pemirsa. Iki mbek sarapan, Dok. Terus sampai mulai nggone merah, soalnya peri sekolah, sesuk wisan telomono. Benten sarapan apa? Sarapan sih. Jangan ngono. Ngombe kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini digawena gak patokno iso full nyuting. Enek musik tok. Enek dangdute soalnya. Iki sing cepu ya wis balik wis diingi kae. Aku pengen mulai diingi. Doe kalau ngewangi gak lontong. Jadi sedina iki ndek ngene dapur ae. Mantep.
Sodro nek toto-toto gawane iki lho ya gak tak konten. Wah, kenapa Mbak Isma ki? Ini kene kilo umat. Linu. Sampai gak iso mlaku gak. Aku ki ngonten aja ngono kena apa kowe? Malah mau tak gawa, wis ora usah digawa alukan. Apa nggo suwangan kene merah mau apa? Bek. Bebek. Ram rimin. Pemam ora. Baca apa? Aneh cek ndandani. Apa ndandani sandose. Banyune mati ya. Con benang dek kan? Lai benang layan bukan di. Aku ndekek. Ora ndekek aku udah kan Mari. buat nang kono dengi mbok nanti benange ngomong anu Orang layangan. benor. Apa? Benang biasa. Peri, Ora ro. sing apik ora iso. Cok. Wih, wih. Mana bukan layangan? Mana mau layangan? Asal. Mau kita lihat sendarannya. Lihat saja. Kemarin tak sarapan dan lah dan sudah. Panjang. Nah, panjang sendaren. Apa kue? Oh ya. Lanjut jagung. Itu kok sanyune, Pak? Sini sapa? Paling sayurnya mati ya. Kok konone lho sing masalah. Sanyu. Iki kabeh daerah kono. Ora ndengenan iki kono iki gak mekan tapi kene tak penek mekan kok kene. Tapi kok terus langsung pet ora kena. Jadi terus kok kono. Mau. Aja delok. Jedek neh. Pak. Gak ketoke jeglek kek ku. Nek. Apane sing konsep kuwi kok gumun apa. Sik aku tak angkane. Anu sembungane iki buka sik anu sing awar sanyo jek. Apa wis sampe masyarakat nduk. Wis eling ngonten tuh itanisan. Kita tak apane urang kecolokane kok piye. Jane nemplat. Jajal delok sampai teko kono. Kelas lain kan? Kelas ini. Di mang totok rene ra ditekono tes pene. Jabut kok kono ae nganu kae isolasi sipol. Dipai kabeh kae sing isolasinan opo kono. Polengi rada ade. Balung. Gumun lho. Mangge peyek. Goreng tempe, goreng tahu, nyambel.
njawakno bontote. Panggang ayam dingin. Digawekno lope. Jadi anake Pak Dirku sak anake sak putune. Terus yang ngelekku adine ibuke ya sak anake sak mantune sak putune. Mangan lontong iki kok gak wareg. Soalnya apa? Dadi uyuh. Barika peng nasi iki. Buku beracara. Sing penting lampune gak mati ya. Lah, udah malam-malam bae ya. Apa nonton film guys, tak toto-toto soalnya ini mek film piring tak boleh. Kalau ini digoning Sumatera sak kardus. Saya bayang beli pil. Terus dari bahar sih, saya beli. Sarapan, paling sarapan. Kono ngombe kopi tak gelem sarapane suwe. Kami kan kan. Dandani sanyo sik, pakane bayi ben kena. Aku tak ganti toto-toto. Tadi itu kok belum dirampas ini. Persiapan lontong. Sarapan lontong kok persiapan sampai kleru neh. Aku iki nangis, buke nangis aku nangis dadi srekobernya kel HP ora mikir nek ngonten Bobel apa enggak? Ya piye dipamiti yo, guys. Mosok kepengen. Ambek aku berani terus bang lali aku. Iya no, Kak. Saya karek balik ning Cepu aku. Tugasku yo banyak. Nek ning kene ae piye? Sekolah. Sinten? Pak Mde mang pas aku urung berangkat. Pon, Mbak. Endi mau? Mang Rono nang. Trepele pun sedang mau isu. Isu baru dulu isu. Lan tur gaji. Mang Rono pamit. Muji ki ape buah? Iya. Buah dari ning Cepu. Ape buah ning Cepu. Bodoh aja tinggal kalau salah siapa. Tadi tinggal. Apa? Terus bener pam tinggal waktu kalau. Lah ya Dek Mang Mas Toto rene gak ditakoki aku. Ora roh. Lu aja. Ada tuh jual ramal. Ada juga masuk jual. Terus nanti kita lanjut lagi toto-toto ke sampai tadus. Ayo nggo sewangan. Nggo sewangan. Doe, sayang, Salim. Duh Kakung. Kong. Kok kene ae mlebu metu nyerimpet kalau pengen nggo sewangan iki ngono kuwi. Ya syutingno sik. Tak salim piye? Ya, syutingno ya. Syutingno iki lho cekel. Kok nerusno konten. Ben kuwi anu rek engko tak balekne nang gone kono. Apa lah? Saya melaku lah kak. Melaku tak saya kaya ngomong. Sehat-sehat lah iya. Aku ki nek kudu rabuk niku aku kudu mikir Ini berdoa kita gak iso. Melakas batok ala. Tapi ya melaku ning mbok. Ya melakas batok lah. Ayo, lek engko nyerimpet aku ke. Manggo ning ndi ki. Piye ngene iki? Lagi yo bilang kopi. Satas ki apa gomblok. Ngamuk yo, nggo wedhong telo, nggo labu, nggo pelem. Lebat banter jalan itu. Terus tak tumpangno kene mlebet koran jajal. Tengah-tengah lho. Ini. Wit, tengklong.
Bener. Kira-kira peri suwangan piring guys. Pengaruh kan soalnya udah hilang. Hah? Pentolnya ambles no kono lho. Doe iki digawane pentol piring mak apa? Udah bilang ngene iki. Wah. Di mendek sik tak gawane. Tak lebokno tas kene lho. Elah kita pulang. Topi awas dibel wong tuwaki. Kudung mah dikudung nang kene ayo adem ae, Pen. Kudung Gak sah. perjalanannya 1 jam, nek gak ngono 1 jam setengah kok. Goyang-goyang meraih banter Pak. Kayak solon Pak. Sin guys, mendek nenggone pom Randu. Sangat panas sekali, cek ngantri dawa. Oh, suwangan lho.
gawenane iki jek tas iki, jek tas iki. Jek sak-sak kae. Per. Nggo suwangan kene kono angger mulih nggo suwangan, angger mulih nggo suwangan. Jek ngantri. Topinan anase mbayani yo kudunge iki mang tak ombahi kabeh wis kadung digiling teles kabeh dadi nggawa gombal teles piring iki mang ora roh nek ape critane mulai sore wedine nek udan angin soalnya Randu sering udan angin jadi pulangnya saiki ae kok bawa topi apa yang gue helm lo helm iki rusak dol gitu ane nyelak yo pulang soalnya sing nginep 2 malam kok bisa ning ngene tuh sampai urung iso ngersiki iki lho piteke dienggo acara ngantenan kae tapi kena diresiki kok omah wae ini kontennya sampai nampung ning HP pemirsa soalnya nggak ada wifi ning gone doe dadi ini digarap ning omah ae yo maaf yo sepurane sing akeh nek Mbak Isma telat ngupload video apa piye dan apa selama nih Randu gak iso konten banyak soalnya yo Mbak Isma ngerti dhewe gaweane iki kok nek ambek konten ae yo gak kecanda ngono kuwi ki nek sing wangi gunung-gunung dadi apa-apa kon cepet maksudnya apa-apa kon kae ngono lho sak parak-parak Mbak Isma mau lho yo ape balik yo mau Sumatera yo dadi kon golek apa ngono pemirsa sampai ra iso ngomeno kontene kedur kabeh ape apa-apa ki wis sampai gak fokus ning iki cara mono iki yo kaya diingi kae lali cara mono ki nek duwe konten ki mang lali apa penting jadi wis kadung mlebu ngono mbah pemirsa yo jangan bosan-bosan pokoke yo panas banget bensin dek mang diisi mak 10.000 mau ngeracana duit iki pe diisi 20 ben full 30 nek 40.000 nek 35 ngono wis bek soalé motor iki cilik sesen tapi digawani sampai ramban lontong ramban lupis pupuk bawang telo, jeruk sambel, pelem. Sing apa pelem pemirsa makan dijagak ning ngene. Apa sak nang pelem. Labu. Gombal iki rono rene doyong mesti nggawa gombal. Nang sini. Anase ra kaprah Randu kudu ter malah sampai surup soal panas. Aku sepatunan soalnya sendalnya pertat emang bawa sendal Korandu sendalku kan ada sini Korandu ini bawa figura gak kepake nih kono apa tak go ngadrepno foto biring pemirsa apa konten yang jalan nih walang ini biar bus teklek berai pakai aja ngantri nomor piro nggak Pak Riko sepatu guys ini nanti kita lanjut lagi di jalan ya Mbak Isma apa cerita untuk sangu pemirsa diberi sangu akeh ya alhamdulillah gak mulai ya ora oleh sangu ya pemirsa soalnya dulu di Sumatera adike
masih buku padha ngumpul dadine padha nyangoni kabeh sak anake. Entuk piro ya? Alhamdulillah ya 500 ribuan ya. Nyangoni do abang lekku, terus Pak D, terus anake Pak D ya. Lekku doe nyangoni, terus Pak D kangane nyangoni ki bojone nyangoni, sing lanang nyangoni, sing wedok nyangoni, terus anake Pak D ku yo nyangoni, terus lekku tut yo nyangoni, terus anake wong 5. Dine 300. Untuk aku pemirsa alhamdulillah. Ya entuk 300.000. Enggak luwih. 500. Dekku gurune kabeh 500. Wes, ayo kita berangkat. Enake kuwi kok. Ya dindum kono. Nggone yo pelem mentah, guys, abot. Nggo figura pecah kabeh ra karuan lho. Bukure ngelotok. Sana. Tas kok iki mbok tontong. Mbah, Mak. Iki kok tontong ngene kok. Duh, mae tak ngenekna cekeli ning tas iki. Dalane tapi elek, Mak. Iki dibangun. Ya jene sing elek, kok apik kabeh kok yo kaya urung dadi kabeh. Nah, iris gedang entek meleyang. Ora karuan.